Ya. Loh. Ya. Ya. Hei lo. Panji Saputro. Panji Saputro. Era. Lasong jomangglung seru imbalan swaraning lasong manakar mangungkung ngomandang ya Pak Isa jroning pradesan tek tek tok tek tek gumedek tek tok tek tok tek gumedek tek tok tek tek gumedek tek tok tek tok tek Baroko Panji Saputro. Yeay, yuk ya, yuk ya, jos, ayo deh, ya, ya. Yo ya. Yo ya. Yo. Sawi koin kati syok koin kini nak dia prajurit penyilik Sekti Mondro Guru Jaing Malubon Dutane Sang Depati Klono Sewatono Kadipaten Wengker Kang Pungkasan. Ya. Loh. Yo Ben. Yo ya. Jos. Ayo deh. Ya. Ya. Baroko Panji Saputro. Untaping perwatyo kula segelar paparekan lanang dalam patuput sing teratan doing mangke datana mangkatan saokan parangi bilai kabarak dening wujudipun ingkang gegerisi sang Singa Barong. Singa Barong ya sang naga bandha sang naga prajana
ya Sang Bilawaraja. Wong ayu yo nduke saka langit wong manis. Suwingonku kandrung karo kowe yo nduk turut ana kang dadya brantaku wong manis. Bakal Nyakrawati mau denda ora kurang sawiji apa uripku lamun kersa ndak pundhut karwa. Jaluk apa wae bakal tak semayani sangga langit. Aku jaluk apaksa. Ayo mro kaki ngaku jaluk apa ya? Ora ngerti yen si wong bareng ki wong sugih nek apa wae kuwi. Tumo tinggi duwe kabeh. Sangga langit. Wis suwe ora ketemu karo kowe sajake beda sangga langit. Saya ginuk-ginuk. Rambutmu saya abang. Apa maneh yen lambemu sangga langit. Wah. Umpama ora biasan kuwi buah iki buah semangka. Wong ayu endah srista ing warna jagat tanpa timbang marang ayumu ya Nduk. Sangka langit pemujane atining pun Kakang ya Nduk. Sangga langit. Alismu sisian sangga langit. Tegese iki ngiwonengen sangga langit. Baik. Ayu kowe sangga langit. Iki manis siji. Guys, wah cekak sangga langit. Sangga langit wong ayu yo Nduk. Pripun Mas? Coba sawangan aku. Aku karo tukang sote kae kaya kembar jambe siligar. Apa yo ngono Mas? Ono gandeng ning kene jambe sing elek. What? Momo. Hey, hey, hey. Loh! Hera. Ira. Wah.
Sapa kang dadya paranggonku bakal boyong saka langit rawe-rawe bakal ndak terantas malang-malang bakal ndak utuh pandu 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 sing operong anandang pranti preng putri raja tata doho sangga langit sesiliye Bos pro angin nyolang aku lamun datan anggarwo sang dewi runtik-runtik percaya nyata nambah sanggup cucu bang mawingo-wingo amu ira kadya bandeng Betmatoni temah asoring yudya dadap tidak rapawaning ratri sasat cara wis manjar kawuryan panku jiwa memanise makatri nateng dalu sini waka sang protase aklar ning cakra wala
pinulat ngelangu pratine bangsa kabegyan saking gahing Taranggono kang sumiwi warta tanpa salah. Amuk Suramrata Jayamrata wayahe mer. Hei yo para kakene nomange dawa canda sing bareng lakon dadi apa ya. Panji Saputra Sajose Yuk kita siap awe-awe bro. Yuk 1, 2, 3 yuk. Panji Saputra Sos Putra Sak Jose Dek. Sak Jose Dek, ayo Dek. Yuk sekali lagi kita kompakan semua tangan di atas. Kita awe-awe bareng, kita joget bareng. 1, 2, 3 awe-awe bro. Yo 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 yo. Yeay. Panji Saputra. Putra. Ahoy. Sing tenang masih. Untuk anak wayang semua di kalangan anak wayang.
Yang luar biar diatasi arek luar. Untuk anak wayang semua tetap di kalangan. Oke? Semangat. Untuk anak wayang semua tetap di dalam kalangan. Untuk luar biar diuluti yang luar. Panjai ini gue menang. Panjai ini gue menang. Yo, tanjake coyo. Saka langit wong ayu yondo tresnanipun kakang karo kowe ra ono liyane ya mung kanggo kowe yondo. Mula kang saka kowe yondo turut ana kang dadi prantaku saka langit. Untuk yang naik di atas sound system kita mohon maaf, kita turunkan karena banyak setrum. Karena ada setrum, kita mohon untuk adik-adik yang naik di atas audio sound system. Saka kira
Monggo sedaya nderek kenduri riyin mangke suka parisuka kalajengaken malih sabibaripun kenduri. Mlampah malih sedaya nderekaken kenduri. Semoga saged pinarariyin untuk semua nderekaken kondangan mangke sabibaripun kenduri mangke kalajengaken suka parisuka. Nuwun sewu sederek sepuh miwah anem ingkang kinurmatan. Panjenengan sedaya dipunaturi rawuh kali panjenenganipun ingkang Rama Marsaid saperlu ingkang setunggal dipun suri dipangestu ingkang wilujeng. Panjenenganipun kedalangan sari bumi rejeki pengiranian kacat sodaka karna Allah dumawah wonten ing wuku tigang dosa silwasi duwalu wonten ing dinten Selasa Pahing. Dinten Selasa Pahing dangu dipun ranti cedhak dipun subya-subya. Anggenipun panjenenganipun niat kajan menika tasakuran dumateng ingkang putra ingkang sampun palakrama panjenenganipun Mbak Yu Yesi kalian Mas Hadi. Mugi tasakuran kita ingkang putra Ade Ega
Mugi slamet wilujeng sak ngajeng lan sak winggingipun. Kaos pucuman saka suci ulam sari ngawari Kanjeng Nabi Muhammad Jumeneng Rasul sumrambatan kesugarkanipun sedaya sumrambatan sedulur sekawan Umar Usman Bagidong Ali sedayatipun suni sama baraka ingkang Rama Marsaid mugi anggenipun guluwena dhumateng Kang Putra tansah pinaringono rahayu ing sambikala. Kaos pucuman sekar kanya bareng tetepi sang ayu sura ayu tas pakurma dhumateng Mbok Timpang sami soalnya merepi sanak danyang aki danyang ini danyang ingkang mengku kunci pamongan samudayanipun ingkang kemijil saking keblat sekawan dipun suwuni dipanilah mugi tansah jangkung ana sak rinten lan sak dalunipun. Caos dipun cengker menika nggih menika ngencengaken pikir anggenipun kula wentah dhumateng Kang Putra. Caos dipun jenang sengkala njupuk saking sengkala. Sengkala yang dereng dimawa mugi jeneng dereng kalah sengkala ingkang sampun dimawa ampun ganggu gawe warga agung panjenenganipun ingkang Rama Marsaid samudayanipun. Saos pujipun rujak dawuh ingkang awit aki karep aki kadhep nggih menika karep lan niat ngajatipun nggih menika tasakuran dhumateng anggenipun ndhawaken ingkang putra ugi kitanaken Kang Putra mugi panjenenganipun tansah cinaketa dening karahayunanipun Gusti lancar rezekinipun lancar kesehatanipun dinebena saking balak lan pinaringono karahayun sedaya keluarganipun. Lan kok bilih wonten kirang menika kula nandhakaken nyuwun agung ing Samudra Paksama. Allahumma sholli ala Rasul. Allahumma ya bani bumi pedolang lebet sumber mengo banyu milangi kang ababi. Bumi kang paling slamet. Bapak angkasa bumi ingkang tansah jangkung ana sak rinten lan sak dalunipun. Ya maraja jaramaya marani nira ya maya isra papalasya widukara demya ya jaya ya si ama mahasya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin atatama bilbillah bisalatan kaimatan bitawamimul ilahi tambo ati iku limo sawerane maca Quran angan-angan sak maknane ping pindhone salat wengi lakonono ping telune wong kang saleh kumpulono ping papate weteng kudu batang luwe ning lemone dikarwangi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah dijabahi Oyate sahadat wit iman godhong selawat woe zikir kembangi puji-pujian bagus teman anak murid bisa ngaji ning akhire bisa mulya bisa mukti amin amin ya Allah rabbal alamin.
Apa wis ora kelingan nalika dolan tansah gendengan wong loro adom katresnan kaya-kaya ora bisa berpisahan. Apa wis lali temenan nalika dolan tansah goncengan wong loro adom katresnan kaya-kaya ora bisa berpisahan. Grojogan rara kuning tresna iki kang tansah sumandhing. Grojogan rara kuning janji-janji aku tansah eling. Watu gede dadi saksi nalika sliramu ucap janji rasa adem jroning ati kaya-kaya kesirap banyu suci. Grojogan rara kuning tresna iki kang tansah sumandhing.
sinawanging netra bacara lir cahya maruta angripe sajroning nolong rumah sepeng rasa karo salir samudra agawe adepe raga lan sukma dewane asmara kekidung puja tatulunga marang janama kang kataman brata paringana daya lir pindho saratula karo nyawa hangragem tresna ora mung janji tresnaku bakal kabukti hambung ndika kang mas yang dipapujane ngati pindho lir kartika wayangmu katarinda tak jaga tanpa wates tanpa sayang sinawang ing netra mencorong lir cahya maruta angripe sajroning nolong rumah sape rasa karo selir samudra agawe adame raga lan sukma dewaning asmara kekidung puja tetulunga marang janma kang kataman brata paringana daya lir pindho saratula karo nyawa hangragem tresna ora mung janji tresnaku bakal kabukti ampun dika kang mas yang dipepujane ngati pindho lir
Ragawanji Saputra. Ta lelo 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 ledo jep menengo ojo